terkait panitia dan pihak keamanan dari Polsek dan Kapolres. Dan alhamdulillah malam ini SLB nyambut gawe. Matur sembah nuwun dulur-dulur sedaya, kanca-kanca ingkang sampun nenggo wedal menika, tolong dibantu untuk mengondisikan, mensukseskan malam ini. Siap nggih? Sekedap sing kintene ibu-ibu beto lare alit majeng, mboten napa-napa, tasih wonten kesempatan maju. Teman-teman sing enek adik-adik lho Mas, ya, rokoke aja nganti nyelomot kancane. Nggih. Kemarin sebenarnya kita pentas di Sebahan ya. Tapi ada diskusi tanggal 2, diskusi di Polres Temanggung, kami dengan kebudayaan, perwakilan budayawan Temanggung, ada perwakilan seniman Jaran Kepang Temanggung, kita diskusi di sana. Dan sekarang hasil diskusi dipraktekkan sekarang. Semoga kedepannya kita tetap kondusif, seduluran, nggih, ora ana Wonosobo, ora ana Temanggung, ora ana Magelang. Besok juga dulur Sekarimba ikut nyengkuyung di acara tahunan Desa Jengkol ini. Ngoten nggih. Wah, tidak bisa berkata-kata banyak iki, tenan luar biasa terharu. Kula nyuwun wedal tolak balak kersanipun waras selamat kabeh supayane masyarakat Jengkol ora entuk memolo kabeh. Wingi gelane wingi tambani dina niki tolak balak nggih, mengke dipun sambung yola elo elo ya elola. Sik tak tekok mriko kilen mriko pilai saka kulon tak tolak bali mangulon yola. Pilai saka wetan tak tolak bali mangetan. Sik kono ngendi aku? Mriko pundi Pak berarti? Kidul. Pilai saka kidul tak tolak bali mengidul. Pilai saka elor tak tolak bali mangalor. Pilai saka dhuwur tak tolak bali menduwur. Pilai saka ngisor tak tolak bali mengisor. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Kalian terima kasih. Dados ngeten sedikit curhat nggih. Gandeng ora tau pentas semedi rodok suwe, wau bendene keri. Kita sekarang lumantar bendenya klesem, pinjem dulur klesem, matur suwun klesem mana suaranya? Matur sembah nuwun, kula nyuwun berkahe ngampil bendenipun. Tetep kondusif nggih. Absen dulur kabeh absen. Wiwit saking mriki. Kartagetas Bansari matur sembah nuwun. Bergozang bareng SLB. Dayuan matur sembah nuwun.
Iki ngendi iki? Yang macam-macam aja. Dayoan luar biasa. Gelapan Sari hadir, matur sembah nuwun. Bocah Patok Wadungan Tritis, sembah nuwun. Weh, Delesan. Oh iya, Delesan. Tepuk tangan untuk Delesan. Si alon-alon Mas. Ban Sari tetep nyeni. Matur suwun. Ngendi iki? Bakalan Ngadirejo Temanggung suwun. Bocah Patok. Anggru gondok sun sedaya. Kalian sedaya ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Pundi Mas? Oh sik to. Aw. Meloyo matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Sembah nuwun, nggih. Nggih. Sun. Cek. Wis siap burung? Burung. Kondang. Anggrung kondok reco kertek wono sapa minangka pangiket talining bangsa lumantar budaya angembang agung Rembaka. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Pangiket talining bangsa lumantar budaya angembang agung Ngrembaka. Pangiket sun. Sing kangen karo sing kuning sinten? Sontoloyo 17 pindho. Sing kuning rapatiya. Ya sing kuning. Ala Bapak Sontoloyo, grayang-grayang tangane loro. Sing hati-hati, ojo ngrayangi kancane. Barang bawaan dijaga sendiri nggih. Niki wau cek sound bendene dulur klesem luar biasa. Sampun? Sik ya. Lah, matur sembah nuwun. SLB bisa pentas di Jengkol ini tidak jauh, tidak luput dengan usahanya kepala desa. Tepuk tangan untuk Bapak Kepala Desa Dremoyo. Pak, katuran pinarak sekedap monggo. Monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang pertama kepada Bapak Keamanan dari Kapolsek maupun Kapolres yang saya hormati, dari Bapak Banser atau Banser yang saya banggakan, dan semua warga panitia penyelenggara adanya pentas seni dari LSB yang saya hormati, dan semua penonton dan warga semuanya yang hadir yang kami cintai dan kami banggakan. Saya mengucapkan terima kasih. Malam ini kita bisa bertemu, kita bisa tampil LSB di sini, dan tidak ada aral satu ataupun. Amin amin ya robbal alamin.
para mas-mas, para pemuda, pencinta kuda kepang dan penggemar LSB yang kami banggakan, marilah malam ini kita sambut dengan sangat bahagia. Kita bisa tampil, bisa pentas di Dusun Tingkol, Desa Andriboyo, karena partisipasi daripada panjenengan. Yang pertama, saya mohon untuk dijaga keamanannya. Yang kedua, supaya nanti bisa lancar dalam acara pentas seninya. Ya, sanggup? Sanggup? Terima kasih. Maka dari itu, teman-teman sekalian, saya adalah saudara-saudara panjenengan. Bila mana dari lain desa mau pentas dengan undangan SLB, Pak Lurah Andriboyo siap membantu. Setuju? Terima kasih. Hanya demikian yang saya sampaikan. Untuk yang pertama, masalah keamanan. Siap? Ya, terima kasih. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mohon izin, terima kasih Bapak Kapolres, terima kasih Kapolsek, terima kasih keamanan Banser, Linmas, Pemuda Andriboyo, Pemuda Tingkol matur sembah nuwun. Tolong nyuwun pambiyantonipun Sanggar Setialangan Budaya Ibadah dinten menika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu berkah sahabat nuwun kula nuwun para sepuh yang sepuh ingkang ageng mastuti dhumateng Pokoyani kaula para pangten Pakbati Kumaraja
manggalaning projo satria nagari pacanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Sekdes, Bapak Kadus dalah sakjunjang rawatipun wonten wewengkon Dusun Cengkol Desa Diwoyo, Kecamatan Ngadirejo, Kabupaten Temanggung. Ingkang sadulur dari istoyo tatamanipun. Ugi sumrambah dumateng wabil khusus kadang-kadang seniman seniwati paguyuban kuduki pangtri karya topo. Kalangkung dumateng kadang panitia ingkang dari samenika sampun aning bali kawula sekadang ugi ingkang tumugi hormat. Datan kata lumpen panjenipun Bopo Kapolres Kapolsek kadang Banser ugi Limas ugi ingkang sinuga sagung panghormatan. Datan kata lumpen kadang-kadang dulur-dulur mendem-dem ingkang dalu samenika sampun kersa rawuh wonten papan mriki ingkang satuhu cinaket ing manah. Dinuraken saderipun kawula sekadang saking sanggar setya langen budaya nderek asmilipun geglandhen wonten kaldangan taun semenika. Wujud syukur ngarsanipun Gusti awit sampun hambirahaken kegiatan tuwin kawijengan satma kula panjenengan saged kempal manunggal kanthi pinanggih rahayu wilujeng tanpa pinanggih setunggal menapa. Allahumma amin. Rahmat tala salam tetep kasanjemaken wonten sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ika satu panjenengan kula mantu syafaatipun fid dunya wa dunya ila yaumil qiyamah. Sagung para pamirsa sutresna budaya ingkang sepisan kawula sakadeng ngaturaken gunging panuwun saking sedahanipun kepareng derek gegladhen wonten kalodhangan dalu samenika. Mugi-mugi dados pangajab dados pangpindriya jinandika sagung para pamirsa wonten roncening adicara sadranan. Mugi-mugi parinipurnaning pagelaran ing samangke. Mugi-mugi tansah gemah ripah loh jinawi. Toto titi tentrem kerto raharjo. Dados papan ingkang baldatun thayyibatun warapun wahud namung. Sumangga katentreman, kenyamanan, keamanan sesarengan jagi sesarengan. Amung mangkaten nggih saged kula aturaken kathah duka nyuwun gunging samudra pasami amung ngaturaken sugeng amirsani ngantos dugi para samangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sayanipun kadya semburaning surya gumya prajurit turangga satya lan Rawadya setya langen budaya Paikrasan rambatan pundak pentang gedewa jereng getera budal dya iki andya Ramadya
Yanding yanding Jokolodro kalaning sang asura.
Bareng Suboto Beksan Lengger Wonoso. Ayo cok, ayo bro, ayo ini, ayo cok, ayo. Dulur kabeh, monggo sami-sami. Lintang kang abiyor ing tawang ditekake, panggung sing megah iki, flese monggo dipun uripi. Monggo sareng-sareng lintang-lintang ing tawang ditekake ning gone panggung jengkol menika. Sampun. Monggo sedaya. Sampun. Santolaya 17 pindho alas mipine kandho sing kuning rapatiya sing kuning tuweke sapa
Surakarta AMK. Matur sembah nuwun kula dulur kabeh Sanggar Setelangan Budaya nderek pamit mawi kathah lepat pangapunten. Suwun bukti nyata SLB bengi iki sukses sakabehane. Suwun sugeng kebahagiaan malih. Matur sembah nuwun. Profesional audio, terima kasih. Mugi-mugi lumantar bende kentos dulure. Kalau sekadang nyuwun pamit mugi-mugi wangsul kalau sekadang dugi papan suwang-suwang mugi tansah pinanggi rahayu wilujeng tanpa pinanggi udas tegalan nopo. Mugi saged kempal melih wonten kalujengan sanenipun. Nuwun kula.